Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaihi wa nasyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa nasyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa aidan in tajtanibu abaira matun hauna anhu nukafir ankum sayyi'atikum. Sadaqallahu al-azim wa sadaqa rasulul karim. Amma ba'd. Dumateng sedanten jamaah bapak-bapak pengawasan ikam Masjid Ummul Qura yang senantiasa dimuliakan Allah SWT. Ini kita mensegarkan lagi di ngaji niku ngopo terus bola-bali ngaji ini karena yang menghidupkan hati kita itu adalah ilmu. Di mana nih Obama waradat alikal anwar, di ilmu niku cahaya hati. Innallaha yuhyil qalba al-maitata bi hikmah. Innallaha yuhyil qalba al-maitata bi nuril hikmah kama yuhyil arda al-maitata bi ma'il matar. Allah SWT niku nguripne ati sing mati kanthi cahaya hikmah. Cahaya hikmah niku napa? Ilmu nafi, ilmu yang bermanfaat. Ama yuhil ardo al-maitata bi ma'il mator. Kaya dene Gusti Allah SWT nguripke bumi sing mati kanthi banyu udan. Hingga banyu udan niku nek udane arang-arang niku berarti ya isone nandur ya gur arang-arang ngene nggih. Semakin debit air hujan itu durasinya panjang, insyaallah nanti dengan jangkauan yang lebih luas dan itu mungkin yang dihasilkan dari bumi untuk bisa ditanami juga lebih luas, jangkauannya lebih luas dan dengan durasi yang panjang, air yang banyak. Niku mungkin bumi niku untuk ngemu banyu ya jadi nek ditanduri ya kuat suwe. Ya sama hati niku ngoten. Hati itu kalau untuk ngrojoki ilmu niku sering niku tandurane ditanduri niku ya gampang. Lah tandurane ati niku napa? Orang-orang yang beramal soleh, awake dhewe gampang amal soleh, mudah untuk beramal soleh niku ciri khas hati yang hidup. Dan awake dhewe niku ajeng taat niku males, angel niku menunjukkan hati yang mati. Pramila ngeten, apa kok kowe ngaji terus? Ya ben atiku urip. Bedakno wae jajal. Sampeyan niku sik sregep ngaji karo sik ora sregep ngaji. Iku wong sisi ibadah ngoten niku lak ya tetep beda. Beda mboten? Tetep beda. Nggih. Hal yastawi ladina ya'lamun wa ladina la ya'lamun. Apa sama antara orang yang tahu dengan orang yang tidak tahu? Sampai ngaji tahu gambaran akhirat, tahu gambaran kudrat Allah. Bahkan dengan belajar kanthi ngaji niku sampean ngerti sifat-sifatnya Gusti Allah. Anda kenal dengan Allah SWT, kita kenal dengan Sang Pencipta. Dan juga bisa mengenali diri kita, sajane aku sopo, bisa mengenali alam semesta. Mila ngaji niku dawuh Gusti Allah SWT nggih niku hal yastawi ladina ya'lamun wa ladina la ya'lamun. Apa padha antarane wong ngerti karo wong ora ngerti. Lah taunya kita itu dengan belajar. Maka manfaat daripada ngaji ijene kok ketoke berlungguh-lungguh ngeten 1 jam, 1,5 jam. Dengan kita enten sing iso mikir, ana sing ngrungokke tok.
ya nek sing ngaji bokong ya nek maksudnya penting teko ya udah. Tapi semuanya itu penting nggih. Dari yang bisa berpikir itu bagi orang sing jarine ya cendekiawan apa nyarah monggo kan untuk ngarani. Ini ketok iki ya ora enek. Ada yang mustamik. Mulane Kanjeng Nabi niku dalam sisi belajar niku kun aliman. Dalam sistem belajar niku ada beberapa versi. Sing awake dhewe harus jadi salah satunya. Kun aliman. Dadi ya sira wong alim sing ngerti. Ngerti nggih. Lah pilihan yang kedua au muta'aliman. Nek ora iso dadi wong alim ya dadi sing ngaji. Niku mulane ngeten Kanjeng Nabi ngendikaken al alim wal muta'alim syarikani fil ujrah. Wong alim karo sing ngaji niku mereka berserikat di dalam pahala. Pahalane niku padha. Dadi aku Pak sing ngomong enek kene ngasih mikir tekku, ya ngasih tak rewangi ya to. Tak rewangi mungkin ngrumuske maca huruf Arab ora nek sandangane ngeten iki to. Ngasih puyeng sampean sing karek teko terus kok apa niku malah nyetel karek nemplok ngoten iki ta. Karek ngrungokke sing paham ya beneran sing ora ya wis. Ngoten niku pahalane padha. Sampai niku Kanjeng Nabi niku mane uga trima. Enek wong Kanjeng Nabi niku pengaosan ngaji ngeten iki. Terus enten wong sing teko niku gur nyeluk kancane, ndodok sedhiluk ora niat ngaji. Ngoten niku teng Allah Subhanahu wa taala malaikatku catat bahwasanya dia kaumun la yusqa jalisuhum. Itu adalah kaum yang mana orang yang duduk itu tidak akan haus darinya. Dalam artian ngeten, pokoknya sing lenggah sediluk tok niku ora niat ngaji niku juga pahalanya sama. Ini aja terus niat ngono lho ya. Aku harus terus melayu bubar ya rampung ya pahalane padha kaya ngoten ya. Ya kacau carane ngeten iki. Ya maksudnya ngeten itu tidak kesengajaan. Umpama enek wong teko goleki sampean, ning sampean didhayuh kok piye to sing napa-napa dayuh niku lho. Ya ngoten niku. Niku ndodok sedelo mendengarkan sedilit banget ngoten niku. Terus jenengan lunga, itu pun sama pahalanya. Mendapatkan ampunan Allah, mendapat pahala yang sama. Mulane ngeten diitung-itung ngoten niku jane ora sampean rasa iri ya rasa bingung. Antara niku adile Gusti Allah. Sing alim, sing dhek kudu mikir pahalane ya padha, sing gur karek ngrungokke pahalane ya padha. Nek digagas penak sing endi, Pak? Penak sing ngrungokke to. Berarti nek digagas ngoten niku nggih, wong alim karo wong sing ngrungokke ya gur ya mbane ya setengah ya bodho lho ora ngoten iki. Niku asline penak sing endi? Penak sing ngrungokne ya. Lah surgane padha lho. Nek digake lah penak surgane padha, mengke teng swarga niku wis sebile sampean to ngoten niku. Wong kene tok mikir ngasih mumet sampean gur karek ngrungokke pahalane padha. Swargane ya padha. Berarti nek digake ngono pinter sampean pinter aku. Bisa. Pinter sapa? Pinter sampean. Sampean ora sadar tak mikir pahalane. Lah ngapain susah-susah wong pahalanya sama ya ngono to. Mulane sampean iki asline ya pinter, cerdas tenan. Ya cerdas. Yo menghindari barang sulit niku lah ya pinter to. Barang sulit niku napa nek wong pinter niku ya dihindari. Lah berarti nek menghindari barang sulit berarti pinter. Lah nek barang sulit kok ditempuh niku berarti goblok. Berarti wong pinter goblok. Wong goblok pinter. Sembuh karemu ngono kuwi. Tapi nanti istilahnya sama, pahalanya nanti di akhirat niku sama gitu. Jadi mungkin tengah akhirat niku napa melih ketika nanti sampean itu sampai akhir hayat itu dalam apa lingkaran ilmu terus, belum ngaji terus sampai akhir hayat niku sampean disebut sebagai seorang yang ngeten nggih. Ngendikane Kanjeng Nabi niku ngeten. Man mata fitolabil ilmi ma bainahu wa bainallahi ila darajatan nubuwah. Orang yang mati dalam keadaan mencari ilmu itu tidak ada derajat antara dia dengan nabi kecuali derajat para nabi. Sampeyan sak mburine Kanjeng Nabi.
ngaji. Ya penak to. Niku sing penting sampean ngaji niku apa nggih diniatkan sampai akhir. Ning kok paling nek ditekoki, "Cung, kowe ngajimu piye modele, Cung?" "Anu Gusti, anu paling rokokan kalih ngopi." Ngono ki ya mbok lakoni ya. Nggih Gusti, lha kok ana mboten enten napa kopine mboten melek e. Nah, ya ora apa-apa apik sing penting ilmune mlebu kopine ya. Ngomongane ya. Wis ngoten nggih. Itu bagus lah, bagus. Untuk aku ukuran akhir zaman saya kira sudah bagus nggih. Ukuran akhir zaman itu saya kira bagus. Malah justru ini mengkombinasikan antara dua hadis nggih. Siji golek ilmu, nomor loro niku apa nggih? Nek ngendikane Kanjeng Nabi niku ditangleki. Mahwadin ya Rasulullah. Agama niku napa Kanjeng Nabi? Adin wa at-ta'am. Jenenge agama iki ya mangan. Ya, berarti sampeyan lempok mendodok ngeten terus angguran, adem ae merane apa-apa ning ngeten sampeyan gremeng ora? Mosok cah ora nek. Enek anggur acara inti, mosok acara untune ra. Nah, ya kacelan niku. Tetep sampeyan niku mikir. Makanya ya sudah. Walaupun ada sistem kajian-kajian yang katanya ketika ilmu itu diucapkan, ketika ilmu itu disampaikan kita harus takdim dan sebagainya, mangan ojo, ngombe ojo, ngerokok ojo dan sebagainya. Itu memang kelas-kelas yang khusus, kelas-kelas yang khusus di kelas. Dalam artian mereka-mereka yang memang siap untuk hal seperti itu. Ya nanti hasilnya beda dalam artian pencapaiannya itu beda. Tapi apakah yang seperti ini juga tidak boleh? Boleh saja. Sing penting pahalane bodoh, sampe-sampe lagi to. Nah, masalah hasilnya wah kula mboten pati sing penting ana pengke bareng-bareng teng swarga. Lha ngoten to. Swarga nunut ning engko nek neraka ya ogah aku. Langsung neraka dhewe, tetep goleki ya wegah sak ngoten iki. Wis. Pun nggih. Jadi ini untuk menghidupkan hati. Tiang niku nek urip atine niku akan muncul suatu cahaya dalam hidupnya. Wis pokoke ngeten nggih, ora kok cahayane raine mencorong niku mboten, nek ireng ya tetep panggah ireng. Ngoten nggih, busik ya tetep busik, ngoten. Macane ngeten nggih. Min alamati mautil qalbi. Niku kula tak ngaturaken, min alamati mautil qalbi, termasuk saking tanda-tandane ati sing mati. Ai qalbil muridi tegese atine wong. Iku adamul husni, ora anane susah alama ing atase perkara fata kang terlewat ka ing sira minal muafiqati. Saking perkara kang netepi nyocoki syarat. Ayato ati tegese taat. Wa tarkun nadmi lan ninggalake getun alama ing atase perkara fa'alta kang berbuat sapa sira hu ing ma min wujudi zalati saking wujude tersesat ataupun kepleset. Ai min zalati tegese saking kepleset ala zalatu jadu kang ditinemu mingka saking sira. Wa alamatu hayatihi lan utawi alamate tandane uripe ati iku bil anwari kelawan pira-pira cahaya al ilahiyati kang rupa kepengiranan. Wa in lam tudrok lan senajan wa in lam tadrik lan senajan ora nemu sira ha ing mengkulah anwar li billati hijabika karena kandele tutupe sira. Husnuka utawi susahe sira alama ing atase perkara fata kang terlewat ka ing sira minato ati saking taat. Wa nadmuka lan betune sira alama ing atase perkara fa'alta kang berbuat sira minazalati saking tersesat utawa kepleset. Fatafrahu moko dadi seneng sapa sira bisuduril amali kelawan metune amal mingka saking sira. Farhan kelawan seneng sadidan kang banget. Wa taqtamu lan sedih utawa susah ala suduril mukhalifati ing atase metune perkara kang nulayani. Badali kata yang mengkono itu dalilun tondo ala anak yang atas setan sira iku min ahli kita dadi termasuk ahli wong kang den karepake al mahbubina kang seneng kabeh lillah maring Allah. Wajib mawa nemenono sira fisiri ing dalam rahasia wala taksalan aja males. Niki
Alamate ati sing mati, min alamati mautil qalbi. Dadi tandane wong niku atine mati. Ada mulhusni alama fataka minal muwafiqati. Yaiku ora anane susah atas perkara sing dheke tinggalke sangka hukum syariat rupane ketaatan. Dadi niku ati niku nek mati niku sampean ora salat niku ya biasa saja. Sampean ra poso ya anteng wae. Sampean ra iso sedekah ya normal-normal saja. Niku ati sing mati. Kolbun koisun, ati sing kolbun kosin, ati sing atos. Jadi arep ngamal niku abot, ya ora kok arep ngamal abot, pancen wong ora ngamal niku ya ora nek susah-susahe babar blas. Sampeyan delok ae, tiyang niku lha ngeten lho. Salat iki apa ge salat ya apa? Malah justru kadang mengatakan nek salat itu buat apa? Nek zakat niku buat apa? Puasa niku kanggo apa? Mulane kathah Pak nggih. Tiyang niku jane secara hukum masyarakat, hukum lingkungan niku jane ya apik. Aku tak tekon, Abu Jahal, Abu Sufyan niku wong apik apa wong elek? Apik apa elek Pak Desa? Nah, sama rasa jawab. Secara hukum masyarakat Abu Jahal, Abu Lahab niku wong apik apa wong elek? Hah? Sama randunung to. Abu Jahal, Abu Sufyan, Abu Lahab niku secara hukum masyarakat niku dheke wong apik. Lha Abu Jahal niku sebutannya Abul Hakam. Abul Hakam niku napa? Orang yang menentukan hukum dalam masyarakat. Secara hukum lingkungan niku Abu Jahal, Abu Sufyan niku ya apik secara umume masyarakat. Jadi kadang mulane terus dielu-elu wong saiki Allah sik penting niku lek apik karo tangga teparo. Kaya arep salate cikek, arep salate nekek ya to. Nek ora apik karo tangga teparo ya tetep elek. Ngeten tiyang ngoten niku. Ngembrek ya. Lah itu tanda-tanda hati yang mati, hati sing mati ya ngono kuwi. Mereka merasa bahasanya ukuran baik itu hanya sesama manusia. Jadi urumasane uripe gur karo masyarakat, ora enek hubungane dhek niku diuripke karo pangeran. Mulane oke. Memang dalam secara hukum niku apika karo Gusti Allah ya apika karo menungso. Ning aja sampean niku biasakan memisahkan antara kebaikan manusia dengan kebaikan kepada Allah. Kadang nek wong atine atos niku menganggap kebaikan terhadap manusia itu lebih diutamakan daripada kebaikan terhadap Allah. Mulane iki mau arep salat sikik kaya apa? Arep puasa. Nek ora apik karo tangga teparo ya apa gunane? Ora usah tak tekon nggih. Sampeyan niku umpama ya puasa ya salat terus ora apikmu karo tangga teparo ki nek endi? Zaman saya lho khususnya sing wong masyarakat cara ngono wae. Sampean arisan ya melok to? Melok. Engko nek udu ya melok udu mboten? Setoran mboten? Setoran. Bature 150 apa sampean 50 tok apa ya padha? Padha wae to? Nah nggih, terus sampean niku dengan salat niku eleke ning ngendi? Dengan Anda puasa itu jeleknya di mana? Ya gur paling sampean niku sosone nyanggaya ora nyange ya gur ya luput pisan pi pindho. Ngoten niku nggih. Sampai niku ketika jadi orang jarine ahli masjid, ahli sholat, ahli puasa itu terus disorot seolah-olah itu jadi figur. Ketika tidak mengikuti kegiatan masyarakat sekali saja itu dipandang satu bentuk keburukan. Jarine ora umum karo monggo karo masyarakat. Giliran mereka itu loh, mereka itu ora nyamping 5 ngoten niku ya. Sing ora salat ngoten niku apa ya terus ibarate dielek-elek. Ora. Dadi ngelek-elek wong niki. Nggih secara hukum niku wong kafir utawa wong musyrik ataupun orang fasik niku menghukumi wong salat dalam mencari-cari kesalahan itu bukan karena kesalahan yang dilakukan secara mahdohnya mligine salah karo masyarakat tok niku mboten. Sing asline ngeten, dhek niku salah siji. Ora patiya kasarane ngeten iki mboten nyang teng umume masyarakat plus dhek niku salat utawa nglakoni agama. Dadi gedhinge niku loro.
gedeng gara-gara nglakoni agama karo gedeng peh ora nyang gawean ya ra. Nggih mboten, Pak. Padahal niku sing ora salat ya ora poso niku ora nyang gawean niku ya tahu mboten? Tahu. Tapi gara-gara sampean niku salat, sampean niku ngabekti karo Gusti Allah itu kesalahan menurut mereka itu jadi dua. Lah bagi mereka niku kesalahan niku jarene gur sitok tok ya kuwi pek ora nyang gawean. Lah nggih to? Nah niku padha wae karo wong ngeten nggih, sampean niku duwe pembantu. Duwe pembantu, siji ayu, siji ora, padha-padha mecahke piring. Sing mbok seneni sing endi? Sing elek to? Iya, asline niku salahe niku lha ya padha wae mecahke piring to. Ning ngopo kok diseneni sing elek? Mergane sing elek niku salahe loro, siji mecahke piring nomor loro plus elek gitu. Ayo ngono kuwi, padha wae. Masyarakat itu kadang mencari-cari kesalahan kita. Sang ahli masjid niku sampeyan nek wis salat tau ngaji ngeten iki digoleki wae salahe. Enten masyarakat. Lah kok kena ge alasan, gaene nyang masjid kok kaya ngono. Lah iya ora? Ya. Lah itu jane salahe niku ora kok masalah ora taune padha ora taune ngoten niku wong sing ora nyang masjid, ora poso, ora salat niku ya ora nyang gayan, ora nyang niku ya tahu. Ya gur salahe niku sampean jarene plus peh salat, peh plus ngaji, peh plus sampean niku ahli masjid, akhirnya digoleki kesalahannya. Lah itu wong-wong fasik, orang-orang kafir itu mereka ngeten, yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Mereka ingin memadamkan cahaya Allah, memadamkan cahaya Islam dengan lidah-lidah mereka. Wis kadung pinter ya, bersilat lidah ngoten niku. Paham nggih? Ah dadi nek model ngoten niku piye? Sampean terus gabres napa mboten gabres? Mbok gabres ora? Lah nek mbok gabres sampean remuk kan. Ya mulane ngendikane ngeten, iyat tabiu aksara mafil ardi yudilu an sabili. Kowe iki nek ibarate manut, ibarate gabres omongane wong akeh, kowe sesat. Ya akhirnya ngene to. Wah, aku saiki ibarate ora nyang pisan pe gara-gara aku nyang masjid ngene wis jarene diomongi apa apik-apike arep nyang masjid cikek akeh nek ibarate ora apik karo tangga. Sampeyan terus nyang masjid ora terus ra sida salat, ora sida poso, ora sida nyang masjid. Niku gara-gara manut omongane wong ngono ya di. Mulane omongane ngono rasa dilebokke ati, ndadak ngene lho. Wis nggih ta? Paham ya? Jadi kesalahannya itu ya bagi mereka kita kan salah. Kowe salah niku bagi wong kafir salah mboten? Salah. Kowe ngaji ngeten iki bagi wong kafir ya salah. Mulane terus digoleki salah niku plus ora nyanggaya, ora pati umum sithik karo salah salat. Makanya ngeten nggih, Abu Sufyan, Abu Jahal, Abu Lahab niku sebenarnya secara hukum sosial mereka orang baik. Ya dia ibaratnya ya adil juga dalam sisi membawa masyarakat, tapi kesalahan mereka niku siji. Bagi kita lah orang Islam, kesalahan ini kenapa gak percaya karo Gusti Allah. Lebih bedane genti. Mereka salah ya loro genti ya. Jadi wong anu ini poin niku ya sama-sama nggih. Sama-sama satu. Ngoten nggih. Ning awake dhewe ya kan ora terus menuduh kowe kafir, ora nyembah Gusti Allah, musyrik neraka ngono. Kan boten nggih. Kita diajarkan adab bahwasanya orang yang hari ini baru kafir, baru musyrik, kita tidak tahu bagaimana nanti akhir hayatnya. Mungkin dapat hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Nggih, ngoten. Jadi termasuk tandane ati sing mati niku ora ana susah atas perkara yang terlewat dari kamu, dari hukum-hukum syariat ataupun ketaatan. Jadi raposo ya duame, ora salat ya duame, ora ngaji ya dame. Ya ngoten niku modele. Wis ngoten niku hati yang watar kun nadmi alama faal tahu min wujud jalati. Terus nek gawe maksiat, gawe dosa, kuwi ora getun, malah bangga. Ya lagur kowe ngene lho. Lah urung ngamput ambek aku. Lah wong maksiat kok bangga.
Ngomong kasarane cewek sih mbok jajal piro. Ngene kene si Allah ya Allah. Pokoke karate judi ngono lho. Sing mbok lan iki apa? Kowe kalah piro? Wong berarti entek 500.000 sak juta aku lho. Kalau lemahku ngasih entek. Lemah ngasih entek kok bangga. Yo. Ketun ora ya. Ya wis ngoten niku. Sudah efeknya begitu, wis engko bojo ngamuk, njeluk dipegat, anak wis mlayu ora ngono kok tidak bangga dengan orang tuanya. Kan dadine ngoten niku ya enten pian. Jenenge judi niku dipeng-peng asih ngoten niku nggih enten. Pertama, tegale didol. Nomor loro, napa iki ya bojone akhirnya nek tegale didol matun yang endi? Didolisan bojone. Ngono ki ya enek yo aku wis naon mahi kok ya to. Siji pertama ngoten niku lemah sik didol gara-gara kalah. Nomor loro, ndek sapi bojone padahal kon ngarit niku ya. Wis diretke bojone asih pentalitan kesel kae dhek wis mbenge gaplek ngoten niku. Ngerti-ngerti sapi diweritke ya bendina ngasih penuh mung trimone ge main. Roh-roh sapine rane di menapa tuntun bature. Ayo bojone ngamuk-ngamuk ora. Keri-keri ya nek kono nang omah sing kanggone bojo karo anak didol sisan arek kon manggon ngendi. Akhire kan bojone mlayu. Ya kuwi mau nek bojone cek seneng didol sisan kok aco ngoten niku. Ya Allah. Penting kene ora enek ngono ya. Niku bahaya. Jadi tidak ada menyesalnya akan perkara maksiat yang dia lakukan. Bahkan niku bangga, terus niku dadi kelangenan. Ya memang dalam sisi dosa nggih, dalam sisi dosa wong niku kleru. Manusiawi itu memang manusiawi secara manusiawi apa dhewe sebagai manusia niku kleru niku ya ora masalah. Ning Gusti Allah SWT nek rambu-rambu. Gusti Allah SWT niku rambu-rambune ngeten. In tajtanibu kabaira matun haunaan nukafir angkum sayiatikum. Dadi ngeten, nek kowe kuwi sik penting, sing gedhe kuwi aja mbok lakoni. Nek gur masalah sing cilik, masalah dosa sing cilik niku bakal disepura. Ning intine apa? Iso ninggalke sing gedhe. Contone ngeten, nek seneng wong wedok niku paling pol. Sing paling gedhe napa? Sik pol-pole nek zina kan? Ya zina niku paling gedhe. Itu pokoknya kan zina sampai ibaratnya berhubungan badan ya cara ngoten niku. Ketika itu wis ibaratnya seneng karo wong wedok yang bukan istrimu lho, maksud bojomu itu. No ibaratnya gur ndelok dan sebagainya. Ya kowe seneng. Ning iso ngempet sampai tidak melakukan yang namanya zina. Terus sampean istighfar Gusti Allah, Masya Allah, wah ibaratnya ninggal arep ora seneng karo kae yo angele. Ya nek sampean wis kadung seneng lak piye ta? Lah arek ibaratnya bojomu gak ngerti, tanggamu gak ngerti, bayimu gak ngerti ya toh. Niku Gusti Allah ngerti. Ngerti ora? Dadi wong Gusti Allah SWT niku ngeten nggih, alimallah anakum satatkuruna huna. Aku ki yo ngerti, wong atimu yo eling terus. Ya ora. Ya sampean pinter kok menyembunyikan. Ayo wis ngoten niku. Wis iku manusiawi. Tapi ada batasannya. Ketika sampean niku tidak sampai eksekusi yang namanya zina, niku yang kecil asalnya ndelok batin dan lain sebagainya ngoten niku diampuni. Yang penting ketika ada kesempatan sing iku ibarate kowe ya ibarate karep kono ya karep iku terus kowe iso ngomong ini akhafullah. Jane awake dhewe seneng dik kowe ya padha senenge ning aja ngasih ya nek ibarate awake ngasih zina. Ya wis ngono kuwi, akhire do mlayu kabeh ya sebatas ndak apa-apa dik, cinta itu tidak harus memiliki. Apa ya eran caca. Ya sing ngene iki. Oh dinane buta itu nang buta ya. Es ngono kuwi ya. Ya eksekusi yang namanya zina itu tidak niku insyaallah ya sampai di sepuro. Berarti jek enek kekuatan untuk meninggalkan yang besar. Mulai termasuk dosa besar ngoten niku. Pomo sing nomor loro sampean niku padu. Wong gething, wong congkrah niku lak ya padu. Sing paling ekstrim niku nek ngasih mateni, ya ngasih mateni. Lah nek masalah cekcok dan sebagainya manusiawi ya biasa wong sampeyan gara-gara persaingan bisnis ya
Rame gara-gara galengan kuwi lho, Ra. Rame. Iya apa ora? Iris galengane wawasanane ngeten niku. Wong desa lak ngoten niku. Itu bisa rame. Nek gur masalah mulut itu ndak ora pati ya, sing penting siji tidak sampai mengalirkan darah. Lane ngendikane Kanjeng Nabi niku ngeten, wis silahkan kamu bersenang. Wis senengo di dalam Islam selagi kamu tidak punya reputasi mengalirkan darah. Ora ngasih mateni wong. Dadi nek gur masalah perang mulut engko bare ya. Malah nek sementing ngeten Pak, mung sampean paham hadis niku ngeten. Kan ada hadis mengatakan barang siapa benci terhadap saudaranya niku melebihi 3 hari maka sholatnya tidak diterima. Jadi sampean ku nganu perjanjian ya nek gedeng karo tangga ya. Ya Pak ya awake padu. Oke, ning ya deal 3 dina deal ngene. Nah karuan. Iso Pak ngene. Kak. 3 tahun lho wis piye 3 dina lho Kanjeng Nabi ne batasan mok 3 dina. Jadi sahabat niku riyen niku sahabat saged nglakoni Pak. Jadi ketika ada perselisihan antar sahabat niku ketika ada hadis tersebut ya sudah kita benci-benci oke ayo benci berapa 3 hari nanti setelah 3 hari salaman jamene ngene niku ya bare engko anyak nah ngoten niku dadi engko 3 dina ketemuan sik ya salaman wis rampek-rampekan engko bare kuwi padune di 3 dina asik niku sahabat sampe ngaten niku. Jadi memang bisa diilmoni nggih. Akhirnya kan jadi kok awak dhewe kaya wong aneh ngene ya. Kaya wong lucu ngene ya. Mosok sebate padu dadak nganggo perjanjian. Iya Pak. Loh, sampean jangan heran kalau ibaratnya padu itu pakai perjanjian. Wong namanya perang negara saja itu pakai aturan, pakai perjanjian, Pak. Makanya ada yang namanya gencatan senjata. Ya nek jenenge perang kolosal niku jaman iki lak ngeten Pak nggih, perang kolosal. Perang kolosal niku enten nggo nampa kaya dene Mahabharata ngoten niku nek. Niku nek wis gencatan senjata di sepakat nggih, sepakat. Niku kasane trompete di sebul nggih, sudah dibunyikan ngek ngoten niku. Iku sore jam 5 ataupun jam 6 itu sudah berhenti. Maka sudah ndak boleh. Napa mengalirkan darah ora oleh merangi, niku gak oleh meleh. Kok enek sing ibaratnya melanggar, maka nanti kena sanksi. Harus ada tebusan. Niku jenenge perjanjian. Lah sama ibarat wong niku jane gedhe ya gedhe ning iso di ilmoni. Ngoten nggih. Niku. Makane kenapa kok sampeyan kadang ya heran to. Wong terjun payung, wong perang niku sing terjun saka napa niku saka pesawat niku. Lah niku pemekasane saka ngisor dibrontong ngono lho ya. Rambung bar. Lah niku secara aturan perang negara gak oleh, Pak. Nek urung tekongi isor, lah lucu to. Mosok perang dadak nganggo. Lah sing ra nganggo aturan niku wong Indonesia nek dadak nganggo aturan ngono kalau londo sampeyan ya kias tenan ya to. Mulane tulisane jenenge perang gerilya. Bengi-bengi londo di sataki. Jarene londo niku lak mripate biru, nek bengi kaya mripat titik lamur gitu. Akhirnya wong Indonesia ya pinter ya gerilya wae. Iku ora nganggo aturan negara. Lah nek nganggo aturan ya kalah tenan wong kono nggo brem dan sampean nggo arit. Gitu. Kalah Pak kita. Maka di sisi lain itu taktik niku boleh. Aturan itu ada, tapi ketika itu gebak-gebakan. Nek ora gebak ya ora nganggo aturan. Ngoten nggih, niku wong Indonesia ngeyel. Mulane sejarah kita itu dijajah londo 350 tahun. Dengan cara apapun, dengan minimnya persenjataan niku dengan jiwa yang kuat niku iso menang niku wis keren. Dadi ngeten, intajtanibu kabair matunhauna anhu nukafir ankum sayyi'atikum. Jadi reputasine sampean niku ngeten, ya umpama sampean niku rada ambu-ambu musyrik sithik ngoten niku. Sik penting siji, sampean ora nyembah saliyane Gusti. Ana gur dolan res dolanan akeh ini Pak ya. Kuwi to ya. Nggih. Nggone ya ahline. Iku biasa mawon. Dadi ngeten nggih. Apa terus wong niku nek dolanan akeh dolanan keris kok dikatakan musyrik iku musyrike ning endi? Sampeyan niku biasane ya keris sampeyan niku. Niku nek pas sura niku ditokke. Terus iya. Dia apa jenenge? Jamas. Dijamasi nganggo banyu bang karo jeruk wis ngoten to.
Niku napa ditekan, "Mbah, ngopo Mbah niku kok ibarate kerise dijamasi kok apa jeruk nipis ta diminyaki?" Jawabe piye? Ben ora tayengen, ben ora gereng. Nggih ta? Niku. Lah nek jek niku jek nyifati kerise niku nek ora dirumat gereng, mosok Tuhan kok ngasih gereng ya wonten mboten. Tuhan kok ngasih tayeng. Lha to musrike nek ndelok ngrumat gaman ngono kok musrik ya Pak. Kaya wong Jawa riyen Pak wong Jawa niku nek bodho niku lak pacul, arit, linggis niku lak dulene kabeh nggih mboten. Terus didikoke ngarepan. Terus diobongi menyan. Ngono ka ya sirik. Sampai nyembah pacul. Ya ora to. Mulane ngeten nggih, tiyang niku kedah ya pemahaman lu ithik-ithik kok wong budaya Jawa ngono ithik-ithik musrik. Sakniki pomo padha-padha menyane, ngobong menyan. Aku tak kok sik sing Arab ngobong menyan apa ora? Nganggo pengajiane kok inapa jenenge bukur nek ngarepe ya diobongi menyan. Lho ngopo kok sik digawa ngarep ora bitah ora sirik. Lah sik ngobong kuwe kok sirik. Lha bedane apa, Pak? Ya. Lah niku kur bedane mungkin ngeten to mung ngobong niku marepe nyandi. Dungane beda ngono ya. Ya mestilah wong kono Arab nganggo bismillahirrahmanirrahim. Allahumma basane Arab basamu mesti Jawa wong Arab ora iso. Lah ya apa Jawa Jawi silit sapi ngoten nggih danyang ngoten. Lah yes niku. Dadi ngeten nggih. Ketika yang besar nek kowe ora ngasih nyembah ya to. Niku yang kecil-kecil sing bangsane ngrumat bangsane niku akeh rumah keris wonten niku biasa niku ijik di sepuro. Masalahnya dia tidak meyakini bahwasanya nek kuwi itu Tuhan. Ya berarti iki barang eneng manfaate. Ene manfaate apa ora? Lha sak tak gagas enten mawon sampean ngrumat keris ya to. Jarene keris niku mben ya mben. Sampeyan ngrumat keris niku karo ngrumat ATM niku jane padha ora? Padha ora? Ya nek wong biyen niku kerise ilang bingung tenan. Wong saiki ATM ilang bingung tenan. Ya padha mboten? Ya padha wae. Lah terus ibarate bedane ning ngendi? Nggih, niku. Wis niku survivalnya itu beda nggih. Orang zaman dahulu karena zamannya itu zaman perkerisan, perakian ya yang jadi ibaratnya tenar viral ya ngono kuwi. Zaman saiki sing tenare HP karo ATM apa dino sing dicekel ya. HP sampeyan lunga lali nggo HP bingung ora? Bali ya mulihne ta ya. Lah terus ngono musyrik ora ya dolanan HP ini. HP-mu karo keris niku cek sakti ndi to? Sakti HP. Ya toh? Sakti HP Pak zaman saiki. Mergane zamane ngoten niku. Lho kenapa kok sing keris karo akeh dikatakan musyrik sedangkan Anda aben wayah niku nyekel HP tidak dikatakan musyrik. Wong yo mikir ngono Pak. Jadi sampeyan awake dhewe wong Jawa kan nggih, wong Jawa. Jangan ibaratnya budaya yang dari Arab itu padahal nggih survei mau padha, mereka yang ngobong menyan. Nggih peh jarene gur ge wangen-wangen. Lah kowe ngobong menyan ya ge wangen-wangen ya kenek. Ya gur penyanmu karo menyane wong Arab beda. Beda mboten? Beda. Beda larang kono mergane kono duwite lho akeh Pak ya. Nek menyanmu murang ngene. Mulane ambune enak ndi? Iki tosan. Ya wis. Ya sekaremu ora karo nggih. Cuman kita tidak usah begitu ekstrim lah ibaratnya ora sah kowe ngomong ibaratnya musyrik ngono lah ya kenek to ya kuwi ibaratnya wong kleru ngoten mawon lah ya gampang to nggih dadi bahasane aja sing ekstrim-ekstrim ya Pak nggih kita pilih bahasa yang lain jangan mudah kafir jangan mudah musyrik jangan mudah bid'ah kanggo bahasa-bahasa sing sayiat nih salah ngono ki ora bener ngono ki ya rada ndablek ngono lek kenek to nggih mboten. Nah, ngono kan ora pati menyakiti. Nek langsung musyrik kan piye? Maaf ya, gelut ya. Wani yang. Wani lene. Yes, penting nggih. Jadi tidak adanya kita menyesal terhadap kemaksiatan ataupun dosa yang kita lakukan. Nek wong takwa niku pripun wingi kula aturaken. Wong takwa niku ora kudu mesti bener. Memang di dalam sisi ketaatan itu dituntut untuk selalu melakukan.
Lah dalam sisi keburukan dituntut untuk meninggalkan. Tapi awake dhewe menungso arep ninggalke total ya apa? Iso. Mulane Gusti Allah terus ngeki solusi. Nggih, terus ngeki solusi. Dadi wong takwa niku pripun? Walladzina idza fa'alu fahisyatan aw dzalamu dzakarullaha. Ya kuwi wong-wong sing kahanane nalikane dhek niku gawe salah gawe dosa ijib eling karo Gusti Allah wastaghfaru lidzunubihim. Mereka kanthi dosane niku terus istighfar kepada Allah walam yasiru alama fa'alu terus ora didadekne klangenan. Nggih, niki sing penting nomor terakhir niki. Sing penting sampean dosane niku ora digawe klangenan, malah tuman. Niku. Jadi ini tetap orang takwa. Jadi orang takwa itu apa? Bebas dari dosa tidak. Orang yang ketika dosa pun tapi masih ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah sekarang niku ngeten, yang paling bahaya itu ketika orang itu berdosa, itu terus diingatkan dengan dosanya, itu seolah-olah tidak pantas dekat dengan Allah taala. Mulane terus makalah sing nomor salajengipun la yuqdam adzanba. Peniki kula wasaken. La yuqdam aja nganggep gedhe sira adzanba ing dosa indaka ing sandinge sira. Iku azimatun gedhe. Tasudu kang iso ngalangi ka ing sira an husnudonni saking persangka baikan billahi kelawan Allah. Jadi ngeten, jangan kamu mendewa-dewakan dosa sampai dosa tersebut menghalangi prasangka baikmu terhadap Allah. Jadi kadang wong niku sanggres dosa niku keang. Ya umpama dosane sundul langit, ngoten niku selain perasaan dia sendiri juga dipicu dari orang lain. Perasaan ini adalah wong elek kaya ngene iki nek umpama tobat napa ya ditampa. Ngiling sisan, sampean akeh dosane. Terus teko masjid lah ngono salat apa ya piye terusan. Terus sampean putus asa. Berarti keputusasaan yang muncul dalam diri Anda karena dosa itu berarti Anda menganggap dosa itu besar. Jadi kowe nganggep dosamu kuwi sundul langit. Terus rumangsa Gusti Allah ora iso nyepuro. Iku kesalahanmu loro, Kang. Siji nganggep dosamu gedhe, nomor loro nganggep Gusti Allah ora iso nyepuro kowe. Ya, salahe loro malahan. Dadi nek wis kadung sampean niku dosa, aja ngasi punya keyakinan bahwasanya Allah tidak bisa mengampuni saya. Berarti sampean niku nyono nek Gusti Allah SWT niku apes. Mulane aja ngasi dosamu kuwi ngalang-alangi kowe iki husnudon maring Gusti Allah. Nggih paham ya? Lah iya, sampeyan niku husnudon bilane niku piye? Makfirahe Gusti Allah SWT niku luwih jembar timbang dosamu. Sakniki ta etung ae mawon. Umpama wong sak alam donya kuwi dosa kabeh. Terus dosane gedhe kabeh. Terus tobat kabeh. Niku sepurane Gusti Allah cukup ora nggo nyepuro kabeh wong sak donya. Cukup turah. Itu turah lah kerja trimo kowe lho. Lha ya tuku dosamu sepira? Ngono kok ibaratnya terus rumangsa ora iso sepura niku tipu daya setan. Dadi setan niku ngalang-alangi apa? Gen krana dosamu kowe terus ora patut asung ning agama, ora patut nek kowe iki dadi wong apik. Terus rumangsa kowe elek, terus ora pantes sisan ning nggon agama. Elek gen elek sisan ngene to. Ya niku putus asa. Mulanipun dawuhipun napa Kanjeng Nabi niku didhawuhi dening Gusti Allah Taala paden donga ngeten niki. Rabbi inna maghfirataka awsa'u min dunubi. Gusti sak temene ampunane jenengan niku luwih jembar timbang dosaku. Dong. Wa rahmatuka arja indi min amali. Terus napa rahmate panjenengan niku luwih kula harapkan daripada amal kula. Nek amalmu kuwi wis kakean dosa, ngamalmu mesti apik banget ya ora iso.
Terus ibaratnya untuk menjangkau rahmate Gusti Allah kanthi amalmu sing elek kan yo tangeh lamun. Pramila rahmate panjenengan niku luwih diharapkan daripada amalmu. Mulane wong niku ora oleh ngeduk-duke amal. Jangan ngamalmu salat dina ping 5. Model ya kaya ngono kuwi to. Susuk yo ora. Wis padha berbat-berbet model sing ora pati yang genah ngene iki. Model awake ngoten niku. Lah kok kita banget umpama sampean niku poso bendina, tak kira tetep kalah karo wong miskin. Lah ya sampean niku poso umpama sampean wong sugih poso niku lha ya ben luwe to. Nggih ra? Ya sampean niku lak kaya digawe-gawe. Anda ngedukno amalmu sampean sugih panganan enek kabeh. Engko nek magriban lak balas dendam. Iya toh? Saenene dipangan. Aku ora wis mudeng utek-uteke wong sugih arep posone nekek oke tetep kalah karo wong miskin. Iya ra? Wong miskin niku rasa poso, dhek niku luwe terus. Iya ra? Wong melarat niku lho ora tau ndek panganan niku, ya arep mangan wae abot niku. Niku ora sadeke niku niat poso, nis kaya poso terus salah apa sampean niat poso ya toh. Niku nek dibandingke karo wong miskin niku tetep kalah. Mergane napa? Kamu untuk lapar saja kamu buat-buat. Mbok gawe. Terus harapane nek engko nek sore magrib balas dendam. Lah nek wong miskin arep balas dendam apane? Awan ya ora nek, bengi sansaya. Lah wong turuwe karo luwe krucak-krucuk wetenge nek perlu wetenge diganjel nganggo watu. Gitu. Wis niku tetep kalah. Dadi wong poso sugih karo wong miskin sing ora poso pancen dia dalam keadaan kelaparan niku nek banding-bandingan pahala sik empu. Nggih to? Ngaten. Wong berarti wong akeh masalah niku, Pak. Wong akeh masalah niku tawat napa nggih? Sampean ngene, sampean wong blegedu. Wong nganti masalah, embo-embo tawaduk. Ya embo-embo tawaduk mlakune ibaratnya ndungkluk. Ngomongane sopan. Ya. Ilare kon ngene-ngene sing ngapunten ngapunten. Ngomongane halus sopan banget. Embo-embo tawaduk. Nggih to? Kowe tawadukmu embo. Nek wong akeh masalah, ya. Lah ibaratnya wong ora ndek masalah ngoten niku kok tawaduk menundukkan pandangan niku ya embo-embo. Wong padahal dhek iso ndengengek ya to. Lah nek wong akeh masalah, banyak masalah, banyak urusan. Terus dia itu napa nggih aneng masyarakat terkucilkan. Dia arep ndengengeke awake ibarate kaya ora iso. Niku pomo tawaduk-tawadukan niku tawaduk yang dibuat dengan apa ini? Dia mujahadah, dengan mujahadah sing kahanane niku sejatine niku enek. Dengan orang yang memang tawaduk karena memang keadaan itu tidak ada. Niku pomo pahala ngono kas endi, Pak? Oke sing normal. Regane napa ngendikan Kanjeng Nabi inna idomil jazak ma'idomil bala. Gedene balesan niku sesuai dengan gedene cobaan. Wong kaya entuk itu cobaan kaya ora siap. Padahal niku napa sistem ibadah yang Allah SWT siapkan untuk orang-orang pilihan. Mulane niku enten tiyang niku ya suwan teng nggen kula niku. Niku ngomong ngeten. Bah, kula niku gadah masalah. Masalah siji dereng rampung kok pun angsal masalah. Lah niku jane karepe niku pripun to pangeran. Malah kok ditikoki karepe pangeran. Lah aku dudu pangeran malah dikoki karepe pangeran. Lah tak sampean, lah kowe sregep nyangcit ora? Nggih mboten. Maca Quran jarang. Poso? Blas ya. Nek Ramadan niku ora poso. Terus salat sunat tahajud. Wah, kula niku gayane turu. Ora iso alhamdulillah nek kowe dicoba. Lah aku ndak pripun to, Bah? Wong aku kene arep golek solusi kok malah sampean alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah nek sampean arep amal salat jamaah ora tahu. Maca Quran. Lah poso. Lah ning Gusti Allah dik seneng karo kowe. Mulane kowe ditingkatne derajatmu diunggulke nyang Gusti Allah kanthi diuji. Berarti Gusti Allah seneng karo kowe. Bareng ngono dhek mlayu. Bareng kowe ora sowan meneh. Mergane napa ora ngiyake aku ngene iki.
Mergane jawabannya tidak sesuai ekspektasi. Karepe niku kayak gizip-gizip apa jago rezeki genah sugih. Lah nek aku duwe, aku iso tak nggo dhewe dhisik ya. Ben sugih. Ben sugih. Ngawur wae. Seperti yang ngoten niku nggih. Dadi nek mboten diseneni, mboten dijawab sesuai realnya. Kadang lha aku umpama tak kei gizip terus ora mandi malah ngobos malah ibaratnya pripun? Reputasiku ya jatuh to. Wah ini apa patere ora mandi cah, kayak gizip lakoni ora sugih. Mulane kadang tiyane ku ya naipe niku repot nggih, sowan nggone kiai ben sugih. Yo, lha kiyaine dhewe ke. Piye to jane iki? Wis kacau nggih. Dadi eling nggih dongane niku ngeten. Nek sampeyan wis kadung dosa, niku ampun ndadekne dosamu iki napa ngilange husnudon mek pangeran. Tetep Gusti Allah Subhanahu wa taala niku ampunane niku jembar. Dalam arti ngeten nggih. Napa wa rahmatullahi wasi'at kullasyai. Tetep rahmate Gusti Allah Subhanahu wa taala itu bisa menjangkau siapa saja. Bahkan umpama dosamu sundul langit. Wis ampunane pangeran murah. Go ngapura wong sak donya umpama salah kabeh itu pun ampunan Allah Subhanahu wa taala niku murah. Nek sampean ngomong kok dosa kurang mungkin disepuro Gusti Allah berarti sampean ngenyek pangeran. Kang ya. Pripun ya wis kusnudon kowe dosa ya dosa istighfar yakin ampuni yakin. Yakin mboten Pak? Yakin. Nggih aja ngasih sampean opo ya mungkin aku diampuni. Wo berarti sampean ngenyek pangeran. Dadi nek Thariqah Syadziliyah ngoten niku Pak. Anda merasa dosa Anda itu tidak mungkin diampuni sama Allah Ta'ala, berarti Anda meremehkan Tuhan, ngremehne Gusti Allah. Kaya napa ampunane Gusti Allah niku terbatas. Ngoten nggih. Niku ning modele kowe nangis ya karepmu itu model. Enten ya nangis kita yang bodi-bodine mriku ora enak. Nangis gara-gara anti dosa ning bodine ora enak mriki. Ya sembok menawa ana. Ya terusno ngono wae. Aku ora nglarang sampeyan nangis, tapi nangis niku nek dhewean baik ya. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi niku inna min syari umati qaumun yathakuna jaron min syiati rahmatihi. Termasuk umatku pilihan adalah wong sing guyune ngakak. Ya, eling-eling ya. Gara-gara ngrasa jembare rahmate Gusti Allah. Dadi ngaji ngene iki ya guyon ngakak seneng. Aja sepaneng to Pak ngaji kaya kaya. Ya kaya diwedeni adab neraka ini. Ya santai mawon nggih, santai mawon nggih. Dadi niku guyune banter-banter gara-gara rahmate Gusti Allah jembar. Wa yaku nasiron min khaufi adabi. Terus nek nangis niku dhewean gara-gara wedi adabe Gusti Allah. Dadi aja diwale nangis nek wong akeh, nek dhewean cekakaan. Oh iya teko. Ora ya. Dadi aja ngoten niku. Nek ambi wong akeh cekakaan wae, sampean guyu sing banter monggo. Lah terus jarene nek wong guyune akeh niku mematikan hati. Niku nek guyon masalah donya, jadi guyon masalah gaplek, guyon masalah wedoan, ngoten niku Pak nggih marake hati mati. Keras nggih. Nek guyon masalah agama ngeten iki iku rahmate Gusti Allah. Engko nek dhewean akeh nangis, dadi nangis ning kamar ana dhewe, nek bengi jam 2, jam 3 nggih, niku akeh nangis. Ora ketok wong lho Pak nggih. Dan masalahnya ketika Anda menangis di hadapan umum seolah-olah kok kusuk, takut sama Allah, itu malah jadi kan kita tawadu, seneh itu, niku pencitraan, kan kita ewang, yes, repot nih. Lah terus ngeten, umpama rahmate napa umpama awake dhewe niku mboten saged njangka rahmate Gusti Allah. Niku sing ajeng njangka awake dhewe rahmate Gusti Allah. Mulane ngendikane dibablasne dongane niku ngeten. In lam akun ahlan limakfiratika famakfiratuka ahlan an
antubaligo ni Gusti umpama kula niku mboten saged dados ahli ingkang saged dugi teng rahmate panjenengan mengke sing ajeng menjang ka rahmat teng kula niku rahmate panjenengan. Jadi ketika Anda itu tidak bisa menggapai rahmatnya Allah Subhanahu wa taala, jangan putus asa. Yang bisa menggapai kepada Anda adalah rahmatnya Allah. Jadi sampean ra mungkin arep menggapai rahmate Gusti Allah ngapot dong model amal-amalmu kaya ngono itu. Amal awake sepiro untuk mencapai daripada rahmat Allah berat. Tapi rahmate Gusti Allah yang akan menggapai kita. Jang ya. Apa nih hitungannya? Betul, ya wis. Areng mulai suwe kelakuan ngupal ngapal kan biyen ya blas. Ya soalnya ngoten niku nggih. Dadi napa siji mawon sing sampeyan niku Allahumma inna maghfirataka awsa'u min dunubi. Ora apa ya. Apa ora? Wis pokoke ketoke ngono kuwi wae. Engko sampean wis meneng, wis ketoke ngeten Gusti. Ah sing model wow. Pun ketoke sing diucapne anu abah matur niku wau ngeten. Wis kula doangane nunut mawon. Yo wis abe nunut ya. Lah niku wau doan dungane sampean niku ngeten nggih. Merasa rendah di hadapan Allah. Jadi inna maghfirataka awsa'u min dunubi. Jadi sampai pengakuan dosa itu istighfar sing gedhe ngeten iki. Gusti, satemene rahmate napa maghfirah ampunane jenengan niku luwih jembar timbang dosaku. Pertama. Sik salajengipun wa rahmatuka arja indi min amali lan rahmate panjenengan luwih kula arep-arep ketimbang amalku. Nomor 1 sampeyan ngrumangsa arep dosane gedhe ora putus asa mergane rahmate Gusti Allah jembar. Sing nomor 2 niku sampeyan ora ngeduk-duke amal. Nggih. Ya kowe ngamal ya tetep ngamal ning aja ngeduk-dukne nek kowe amalmu akeh terus mesti iso njangka rahmate Gusti Allah. Kowe dadi sombong nggih. Tiang kan ngeten nggih. Tiang niku kadang ngeduk-duki amal niku bahaya. Mungkin nek teng bab ihya niku ngeten nggih. Enten tiang 3. Yang 3 niku sing loro niku ahli neraka, sing siji ahli swarga. Lah sing ahli neraka niku dintas diaudit teng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Malaikat didhawuhi, "Sae jiwa wong loro kon gak dimbahke."